iki mau telu saiki papat. Wis kiblat papat tenan iki. Muga-muga tinekan donga dinunga kabeh lulus ora ana halangan apa-apa ngoten nggih Mas. Pak Dito tenanan. Sing iki pundutane dipinangkani cah telu. Nggih. Bocah ning langsing. Menika saking santrinipun Abah Amusidi Amanah. Menika ngersake santri pekok. Niki kira-kira niki elak ning isine bagus kebak piwulan. Leres serasa didelok judule. Aja judule sing didelok ning jerone deloken. Ya. Wong iso mung mirsani njabane keh klerune. Leres. Mamane nonton gareng liwat ngangge klamine putih, kedune putih, serbane putih, sarunge putih. Urung mesti lek gareng ki resik. Mula sing apik ki jane sandangan ki ireng. Jabane ireng ning jerone putih kuwi sing apik. Apike ora diketok-ketokke. Ya, yang apa? Santri pekok dados ya. Ayo
sing iman